Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi ulumihi wa amadana bi asrafihi wa Astagfirullahaladzim ya Allah. HP-nya error, HP-nya sing error lagi. Ini monggo dilanjut Bapak. Jadi Mbak Ari 1 nggih awit wau sinyale ketinggalan terus nggih. Mbak Ari 1 timbot mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika fa'alaika mongko netepono sira bima'rifati dzalika kelawan ngaweruhi mengkono-mengkono saterusani bagian yang kedua dari kitab Ihya nggih. Wastimalihi lan nglakoni zalik. Wa min dalika iku setengah sangka mengkono-mengkono luzumun nadzafah. An-nadzafatu utai resik-resik az-zahira tukang bangsa lahir. Fatah sulu mongko hasil apa nadzafatu zahirah bitarkil mukhalafati kelawan ninggal perkara kang nulayan nafsu. Wa fi'lil muwafaqati lan nglakoni perkara kang nocoki. Paman mongko utai sapane Paman mongko sautawi sapane wong iku zayyana maes-maesi sapa man zahirahu ing jabane man bimulazamatil a'mal kelawan netepi propro ngamal as-solihati kang bagus wa ammaran ngrawekake sapa man batinahu ing batine man bitakhalluqi kelawan gawe akhlak gawe pakerti bil akhlaq kelawan akhlak al mahmudati kang pinuji. Faqad kamulat mongko teman-teman sempurna apa nadzafatuhu bersih-bersih iman. Wa ila lamun ora zayyana ila. Diganti Timotrien Bu. Monggo Bu ganti Timotrien. Pun nggih pun Timotrien. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila lamun ora zayyana ila akhirih falahu mongko kedue man nasibun utawi ana bagian minha saking nadzafah biqadri butihi kelawan kira-kira adae manengan mungkiratil akhlak sangka akhlak kang mungkar wal a'mal yang pira-pira ngamal wa qurbilan parkeman min muhasamin mahasani min
mahasiniha sangking kebagusane akhlak. Jamaah yang dirahmati Allah, dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya. Alhamdulillah wa syukurillah pada siang yang penuh barokah, siang yang penuh rahmat. Allah subhanahu wa ta'ala berkenan mempertemukan kita kembali dalam kajian kitab Risalatul Mu'awanah. Yang mudah-mudahan pertemuan kita di siang hari ini senantiasa dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai amal hasanah kula panjenengan benjang wonten ing yaumil kiamah lan saketon dadosaken sababiyahipun kula dan sami dipun ridhani Allah sebabe kula dan sami dipun ijabah kali Allah menapa ingkang dados hajat kula hajat panjenengan baik hajat dunia atau hajat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, kita masih melanjutkan pada pasal wa alaika biluzumin nadhafah zahiran wa batinan. Fa inna man kamulat nadhafatuhu sara bi ruhihi wa sariratihi malakan ruhanian. Kemarin kita membahas tentang pasal bagaimana kita diwajibkan untuk selalu ngeresiki, diwajibkan untuk bebersih. Yang dalam keterangan dikatakan an-nadhafatu minal iman, kebersihan sebagian dari iman. Jadi kebersihan yang mutlak, bahwa kula jenengan diharuskan untuk membersihkan dhahiran wa batinan, resik lahir batine. Batinmu ya resik ana, lahiriahmu ya resik ana. Barang siapa yang sempurna kebersihannya, maka sararu fi ruhihi wa saratihi malakan ruhaniyan. Barang siapa yang telah sempurna di dalam membersihkan diri, baik secara zahiriyah maupun batiniyah, maka jadilah roh dan sirine menjadi malaikat rohani. Wa ing kana bi jismi wa suratihi basaron jismanian, walaupun orang itu bentuk jenise rupa menungso tapi duwe ati malaikat. Mulane wong ki lek atine resik, zahiriyae ya resik. Tapi lek wong zahiriyae resik, belum tentu batiniyae resik. Mulane kalau orang sudah berusaha untuk tazkiyatun nafsi, pembersihan hati, maka akan ikut dengan sendirinya. Kon dilih. Sampai makrono. Sampai makrono sampean nggih. Lho, piye to? Kayaknya para situ. Sedulan omah. Maka akan ikut sempurna kebersihan zahiriyahnya. Mulane wong sing model ngeten iki apike ra umum. Dadi wong iki apike luar biasa sebab duwe aten-atenane malaikat. Hati mereka laksana hati malaikat walaupun wa ingkana bi jismihi wa suratihi basaron jasmanian, berupa jiset jasad menungso, rupa menungso tapi duwe ati malaikat. Mulane wong sing ngene iki lha mbok dilarakno wong, lha mbok digelakno wong, dicaci maki wong lek wis atine resik ya mboten gelo, mboten pegel, mboten emosi dan seterusnya. Maraya apa malaikat, atine ati malaikat. Makane di film-film itu ketika ada orang baik dikatakan kamu seperti malaikat aja, kamu hatimu betul-betul hati malaikat dan sebagainya. Karena apa? Sake apike, sake apike ora tau digelakno wong, dhek ya ora tau pegel dipegeli wong dan sebagainya. Nah, bahasan berikutnya adalah kita membahas juga wa alaika fa alaika bi ma'rifati dzalik. Wajib bagi kamu untuk mengetahui tentang Satrusani dalam kitab Ihya Ulumuddin di bagian yang kedua. Lah tapi sama karo tau ngaji Ihya. Wastimali hilang nglakoni dzalik karepe apa yang terkandung dalam bagian kedua Satrusani dalam kitab Ihya.
an-nadhafatu adh-dhahiratu fatahsulu bitarkil mukhalafat. Ngresiki sing bangsa dhahiriyah iku bisa hasil kelawan apa bitarkil mukhalafat, kelawan tinggal perkara kang nulayani nafsu. Secara lahiriah kula jenengan wis iso nulayani kekarepane nafsu. Nafsu kepengen apa mboten dituruti. Karena bagian-bagian manungsa ki duwe nafsu sing ketoke amal apik tibake itu nafsu belakang ngoten niku ya pirang-pirang. Mulane wong kudu jeli, wong kudu ngati-ngati ben apa sing dilakoni iki jangan-jangan karena nafsu belaka. Niku sing diwedeni wong alim ngoten niku sing mbok lakoni iki karepe nafsumu apa piye? Lha karepe nafsu berarti berangkate saka setan. Sepo. Mulane aja nuruti karepe nafsu, nutu layanono. Wa fi'lil muwafiqat lan nglakoni perkara kang nocok. Faman zayyana zahirahu bi mulazamatil amali shalihah. Barang siapa yang menghiasi lahiriahnya dengan amalan-amalan yang shalihah. Wa amara batinahu bitakhalluqi bil akhlaqil mahmudah, dan meramaikan batinnya dengan membuat akhlak yang terpuji. Karepe nenggone atine wong niku wau pun enten akhlak terpuji. Akhlak terpuji niku sing genah nek nggone atine wong ki lek pun enten akhlak terpuji, akhlak mahmudah wis eneng, berarti mboten enten akhlak mazmumah. Ngoten. Jadi lek wis ana akhlak mahmudae ya ora bakal ana akhlak mazmumae. Lah, barang siapa yang menghiasi lahiriahnya dengan amalan-amalan yang sholihah, kemudian dia meramaikan batinnya dengan menerapkan akhlak-akhlak yang terpuji. Jadi nenggone atine niki timbul akhlak sing apik. Ketika dia melaksanakan menghiasi perbuatan dohiriyahnya dengan amal soleh, atine kok kaisi akhlak mahmudah, ikut terjadi karena tidak ada akhlak mazmumah. Dipastikan wong sing menghiasi amal dohiriyahnya dengan amal solehah dengan akhlak yang batinnya, dengan akhlak yang terpuji, maka akan mewujudkan keikhlasan. Akhlak terpuji niku napa? Ikhlas, dermawan, napa malih sabar, syukur. Ngoten niku terpuji lah. Atine wong lek diramekan dengan akhlak terpuji niki, penghiasan dohiriyah nanti akan bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi iki angel. Kalau ada orang bisa menghiasi amal dohiriyahnya, banyak orang bisa menghiasi amal dohiriyahnya. Penampilannya penampilan amal soleh, penampilan ustad pamane, tapi atine kosong dari keustadan ya pirang-pirang. Eneng wong menghiasi amal dohiriyahnya laksana seorang bunyai, tapi batinnya tidak lepas dari orang-orang yang jelek kelakuane. Dan ini tidak ada dohiriyah yang dihiasi dengan kebaikan-kebaikan ini tidak ada artinya karena masih diramekan oleh hati dengan sifat madmumah. Sifat madmumah ini pun apa? Riya, takabur, ngujub, hasud, bakhil, menesu. Ramekan batinnya dengan tetap menggunakan akhlak mazmumah, ya ora ana artine. Nah, mulane pembersihan diri zahir wal batin kudu stabil, kudu kompak, seia dan sekata, seiring sejalan. Fakot kamulat moko temen sempurna apa nadhafatuhu resi iman. Apabila orang sudah bisa menghiasi dohiriyahnya dengan amal soleh, terus meramaikan batinnya dengan akhlak-akhlak yang terpuji,
maka sempurnalah pembersihannya, le umbah-umbah sempurna tenan, le rese-rese sempurna tenan. Wa illa apabila tidak zayyana dhahirahu muazamatil amal sholihah wa amara batina bi takhalluq bil akhlaqil mahmudah kafalahu mongko kedue man penute tindak sangka adhofa kawan kotoran dikodri budi kelan kotore ademan ngan mungkiratil akhlak sangka akhlak yang ingkar, akhlak yang mungkar wal amal dan amalan-amalan sing mungkar. Berarti wong kuwi cek iso lek ora iso membersihkan lek ora iso menghiasi dhahiriyah dengan amal soleh dan merasakan hatinya dengan akhlak mahmudah, maka akan mendapatkan bagian yang kotoran-kotorannya masih jauh dari kemungkaran, dari akhlak-akhlak yang mungkar, dari amal-amal yang mungkar. Wa qurbilan aparkeman min mahasini ya sangka baguse akhlak. Wa min aksamin nadhaf lan iku setengah sangka pira yene berbersih al-dhahirati kang dhahir. Ma utai perkara arsada kang nuduhaken ilahi maring ma apa asyar'u syara. Dari beberapa bagian pembersihan segi dhahiriyah, yaitu ada hal-hal yang ditunjukkan oleh Nabi dalam syariatnya. Ya. Min akhdil fudalat saking ngalap leluwian. Wa izalatil adnas lan ngilangi reget. Wa tatahhur lan bebersih nganil ahdas sangka pira-pira hadas. Di bagian-bagian ngurusi secara lahiriah leluwian kelan apa? Fudalat, terus menghilangkan kotoran, membersihkan diri dari hadas. Wal anjasilan pira-pira najis. Famin dalika mongko kono aksam izalatus sya'ril anati ngilangi rambut ulu kempung nggih, rambut kempung. Iku dicukur keneng, sing pertanyaan ini kok. Wata wanut fil ibtilan bubuti rambut tingklaan, rambut kelek. Wa halqihi lan nyukur utawa ngerok ibti. Itu termasuk bersih. Wa qasis sarib lan guntingi brengos. Wa taklimi dzufri lan ngetoki kuku niki ya yang disyariatkan lho nggih. Pak niki pertanyaan niki apa boleh Pak nggih sing bener sing apik kan dibubuti. Tapi lek angel fa'in sakka apabila berat apabila abot ya dicukur gak apa-apa. Dek wingi nika teng dalil pun kula aturaken nika. Waqah sesarib di wau takliwayu istahabul lan den sunatake apa ayat tadi ayan to ngawiti sapa wong minasababati sangka dadi penuding lek al-yumna kang tengen lek jenengan ngetoki kuku disunahkan untuk mengawali dari jari penuding yang kanan ila hinsiriha sampai dentiane yumna kodriji terus driji dawa kuwi sandinge sampai teko wa min hinsiril yusra lan sangka dendikan kang kiwa ila ibramiha maring jempolan kang kiwa dendikan sing kiwa sampai teko jempolan sing kiwa wa yahtimulan mungkasi sapan fi hamil yumna kelawan jempolan kang tengen ki carane ngethoki kuku ternyata gaya aturan juga membersihkan kuku dengan aturan dimulai dari jari yang kanan, dari jari telunjuk, terus medun sampai teko napa jenenge? Jenenge bahasane apa? Kelingking. Ya. Sampai kelingking, setelah itu dari kelingking kanan tangan yang kiri sampai ke jempol tangan kiri, setelah itu terakhir baru jempol tangan kanan. Ya aturane ngono kuwi. Bersih secara dhahiriyah namanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammar rijlan anapun ta sikil loro. Bagaimana tentang mengkok
kaki dua. Kau mongko ngawiti sapa wong bikin siril yumna, bedane lebu carane bikin siril yumna kelawan jentikan kang tengen, kelingking yang kanan, diawali dari jentikan. Wayah timulan mungkasi sapa wong bikin siril yusra kelawan jentikan kang kiwa. Berarti sangka jentikan tang kanan munggah sampai jempol, terus jempol kanan sikil kanan, terus dari sampai terakhir teko bikin siril yusra. Katakhli beristiriah. Wa yukrahulan dan makrohake apa takhiru fili hadhil asya, ngakhiraken ngelakoni iki suci-wiji nginda kuli arba'ina nalikane saben-saben 40 apane yauman dinane, aja sampai punjul saka 40 dina resik-resik ki mang ya, termasuk ngetoki kuku aja sampai punjul saka 40 dina. Dimekruhkan nek sampe mbok punjulno atau akhirno. Makruh hukumnya. Ora haram tapi ya makruh digedeng. Wa min dalika sangka mengkono-mengkono nadzafah izalatul ausahi utawi ngilangi reget. Alati kang tajtami kumpul apa ausah fi ma'ati fil badan ing dalem lempit-lempitane badan. Wa alwarihi lan lego-legoane badan tok resiki bil ma'i kelawan banyu wa malan perkara yastami kang kumpul apa minar romsi sangka bledug ampune minar romsi blobok nggih saka blobok alal aina-ini sing mripat loro sembarang sing metu sangka bolongan kula jenengan iki kan ngetokne perkara-perkara sing elek, perkara-perkara sing bacek kabeh to nggih. Irung ya ngetokno upil, mripat blobok, kuping ya curek. Lah ngesor barang ngesor ke malah nemen. Lah mlane kudu telaten bebersih tentang itu. Minal qadari sangka minal qadara sangka reget. Wa fil min kharaini wa bil man kharaini saking bolongan irung loro. Wa minat ta'aman sangka panganan bainal asnan ing dalem antarane untu bil khalali kelawan cukil. Jadi membersihkan gigi setelah habis makan kan ana slilite. Ngoten niku kon telaten ngresiki kabeh. Ini cara pembersihan secara dhahiriyah. Mulane wong sing resik secara dhahir, bab lempit-lempitan niku ditelateni, diresiki tenan, lempit-lempitan mbuh pokoke. Lempit-lempitan sing wonten awak kula jenengan niki, bagian lempit-lempitan iki sering diresiki. Nah, ini wong resikan secara dohiriyah. Pun wa alaika bitandifi famika. Wa alaika lan yo tepono sira bitandifi famika kelawan ngresiki mulut sira. Bisiwaki kelawan siwakan. Bersihkan mulutmu. Wajib bagi kamu untuk membersihkan mulut dengan siwak. Wa kaunulan utawi anane siwak iku min arokin so kayu arok. Sing biasa dibeto para kiai nika lho sing kok Mekah nika. Wa kaunuhu ta anane siwak min arokin so kayu arok iku aula luwih utama. Sikat pakai kayu arok itu lebih afdol. Wa ta'akadulan dadi kukuh apa siwak ngindak irada dukhuli nalikane ngarepaken manjing fil ibadati dalam ibadah. Dadi arep nglakoni ibadah apa ae niku dipun kukuhaken sunnah muakkad artinya untuk menggunakan siwak. Arep salat siwakan, arep maca Quran siwakan, arep zikir siwakan, pokoknya arep ngaji siwakan, arep pidato siwakan. Itu kiai kula niku telaten ngoten-ngoten niku. Watan di fi thiyabika lan bersih dodot sira atau sandangan sira bil ma'i kelawan banyu. Ulama tada nasat semangsane kena reget apa siap. Lek sandangane reget ya diresiki. Anu Bu Suryah dereng mlebet Mbak Sundari. Pun sampun. Sampun. Oh. Pun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Wahab dimut nggih, Bapak Wahab awit wau dereng dimut. Bapak Wahab dimut riyen. Riyen kula jatane mawon. Pun kula jawah nih, kula undang nih malih. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Min ghairi ifratin saking tanpa banget-bangetake wa tatabuhin lan nyerupani bil mutrafin kan wong kang enak-enakan kabeh. Wa minal adabi lan iku setengah saking tata krama atabiati kang maruna dhafati maring bebersih. Sebagian dari adab yang mengikuti dari resik-resik, dari bebersih, bagian dari beberapa adab mengikuti kebersihan. Duhnus sa'ri utawi ngelengani rambut al-lihyati, sa'ril lihyati ngelengani rambut jenggot dawa niku. Watar jiliha lan jungkasi lihyah bil misti kelawan jungkas. Wakal dari kalau mengkono duhnu sa'ril ihyah sa'ru kullu sa'rin utai saben-saben rambut yuksa tukang den sejo apa tankiatuhu bersihaken kulun. Setiap rambut yang dibersihno ya dijungkasi, dikeramasi. Wal iktihalan celaan bil asmadi kelawan telak ireng fikuli ainin ing dalam saben-saben ripat salah satan klan peng telu. Telaan wakana Rasulullah SAW iku yaktahilu telaan so nabi fikul latan yang dalam saben-saben bengi wasdi maliti plan nganggo wangen-wangen wal iksar nyekah-nyekah musa ketip sebab apa kok memperbanyak nggawe wangen-wangen fa innahu mongko sak tip iku yasturu bisa nutupi apa tip arwaiha anggu al karihata kang digedingi asairati kang metu minal insani saka manungsa wa ghairi insan. Jadi termasuk mengikuti dari resik-resik lahiriah niku nglengani rambut, terus gawe minyak awake diminyaki. Iki wong lanang lho nggih damongno. Karena dengan berminyak bisa menutup dari bau-bau yang tidak enak yang muncul dari manusia. Mbah apa ngono keleke mambu kan lah kayak mambu ya kudu yang pasti akan membuat orang lain tidak nyaman. Nah, wong sing kulino kumpul karo wong kuwi kudu njaga sing bersih-bersih ngeten iki, Bu. Jadi orang lain akan nyaman dengan kehadiran kita. Ojo sampai wong liya tidak nyaman dengan bau kita. Nah, mulane endi sing sekirane orang lain tidak nyaman, pokoke awake dhewe tidak nyaman ya dibersihkan. Dicari solusi ambre ndak mambune. Soalnya lek niku kadung mambu, masalah. Lar bileng ning gas mambu niku. Kadang-kadang sing duwe ra mambu. Lah wong liya sing mambu, jane ya mambu tapi kadung kulino dadine biasa. Lah sing liyane ora tau cethukan mandang cethuk mambu lekake lah ya kelar lempok. Wangi. Nah, makane ini dijaga. Orang yang bersih zahiriah itu caranya nggih termasuk hal-hal itu barang. Makane kondom minyakan karena dengan minyak itu menutupi bau-bau yang tidak menyenangkan yang muncul dari manusia atau selain manusia. Waya ta'akadu lah niki, waya ta'akadu ngindah khudur jum'ah. Jadi wong lanang diharuskan diharuskan ketika menghadiri sholat Jumat. Orang laki-laki yang mau Jumatan wangi-wangi sampai Jumatan ora fokus krungono khotbah mergo mambu ambune koncone. Nah, kadang-kadang tidak disadari orang-orang laki-laki Jumatan pokoknya ngono. Nah, sing bojone lunga-lunga kuwi. Alah ra bersih budal ngono. Ora sing elingno, Pak, lambine nyinceng mburi. Pak, ambune ora sing elingne bojone lunga soalé Jumatan ubras-ubrus ae ora gelem gawe minyak. Mulane ada sunnah untuk berminyak. Wasairu jumul Islam lan sekerine kumpulan-kumpulan Islam, pengajian, tahlilan, yasinan, tasbih akbar.
acara milad lah ngono ki njogo tenan mau mangan bareng-bareng ya mambu sitok kono lha ya ora kalu mangan. Waqat kana teman-teman ana sapa Rasulullah sallam iku yuhibbu demen sapa Rasul ing tip. Wa yusiran ngekah-ngekahke Nabi minu sangka tip. Baru padahal Nabi niku mboten minyakan pun wangi lho Bu, nggih ampun salah lho nggih. Nabi niku walaupun mboten minyakan pun wangi, wong kringete Kanjeng Nabi niku wangi, kringete mawon wangi Kanjeng Nabi niku. Lah niki nyontoni kula jenengan Kanjeng Nabi niki mau salah apa? Nabi kok minyakan? Oh, Nabi kambune wangi nggih, Nabi baune sudah wangi. Kringete mawon wangi Kanjeng Nabi niku. Nggih. Kringete mawon wangi Kanjeng Nabi niku. Oh, mulane masyaallah wong pise Kanjeng Nabi mawon jurayaan karo bumi kok. Kapan Kanjeng Nabi pis niku langsung didaring sering, tidak ada bekas, tidak ada bau dari kencingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bumi seneng langsung diserap lebih itu karo pipise kula jenengan kelar ngembung suwi ora ilang-ilang ya ambune masalah ngalor ngidul. Kanjeng Nabi semuanya berbau wangi. Ya lane pis niku langsung bumi langsung menyerap habis. Tapi lan jenengan pis jajale ngombong lak perang-perang menit ndang entek ya to. Jane warasasen bumine. Iki ibu-ibune iki pise ambune mosok males. Bumi tok males ngene kelar ngembong dangu kayak kelar ngembong suwi gara-gara tok males bumine. Kanjeng Nabi langsung serap seketika langsung kering buminya. Warubamaru yang terkadang den tingali apa barikut tibi ambune wangi ala mafrati rosi ing atase sigarane mustakane Nabi. Rambut sigaran Nabi itu kadang-kadang dilihat ketahuan bau wanginya. Wadzalika ta mengkono yuhibbu liastan becik den nut sapa bihi Nabi. Liustana supaya den nut sapa bihi Nabi. Wa ila lamun ora yustana fakot kana mau teman-teman ana sawa Nabi sallam. Lahu kudu Nabi tibun utawi wangi-wangi fidasatin dalam dasar Nabi. Sing ya niki yastahna sumuge sawa Nabi bi kelawan dasat. Nganiti bisa engko wangen-wangen sakjane Kanjeng Nabi niku ora butuh wangi-wangi di dalam jasadnya karena di jasad Nabi, di fisik di tubuh Nabi pun bau wangi sakjane. Lah niki untuk apa? Untuk memberikan contoh saja. Hatta innahum saingga sak menasi kanu ana sahabat ya. Iku ya jema'una padha ngumpulake. Sapa sahabat padha ngumpul sahabat irfahu ing ngawuri Kanjeng Nabi. Saya tata ibu namaka padha wangen-wangen. Sapa sahabat iklan irfahu. Wa istahablan den sunatake apa ayat tayyiban to gawe wangi-wangi sapa aradul lanang bima kan perkara ya haru kang pertela apa rihu ambune ma. Disunahkan laki-laki memakai wangi-wangi yang begitu nyenyak menonjol wangine niku lho. Jadi ambune wangi ku langsung grebet ngoten mambu wangi ngoten ta. Itu malah telaten biasane. Malah telaten malah wong wedok-wedok niku. Wa yahfalan sama apa launuhu warnane warnane ora neng tapi ambune wah ngedap-ngedapi. Tapi wal mar'atu lan utawa wong wedok iku bididi zalika lelawanane mengkono-mengkono mah lek wong wedok aja sampai gawe minyak wangi sing menonjol kaya sing tinggi wong lanang wis untuk menghilangkan bau-bau ndak enak wae tinggi ngatemane kalau yang pegang minyak asma itu digunakan ketika sholat nggih hanya sebagai syarat saja jangan sampai berlebihan dalam memakai minyak-minyak yang pakai minyak asma nggih dengan minyak asma niku jangan berlebihan dalam memakainya suara sholat digawe sing kosong arep metu digawe saithik ngono ae nggih syarat tok. Golek tabarukan minyak asma ben selamat. Ikatan dengan khusus salat dohiriyah. Pun wa alaika netepono sira bil ihtirazi lan ngreksa ngani najasati sangka pira-pira najis.
Berikutnya wajib bagi kamu untuk menjaga dari najis dengan keseluruhannya. Kulliha. Fa inna sobaka minasya'un ma'rutubah. Fa inna sobah mongko lamun ngenani ka ing sira minasya'un najis wa sayur suci-wiji ma'rutubah disartane teles-teles fabadir bi ghuslihi. Apabila kamu terkena najis yang basah, maka segeralah untuk membasuhnya. Wa idza asobat nalikane ngenani ka ing sira apa janabatun jinabat fabadir mongko age-age sira bil iktisali kelawan adus fil hali ing dalem sanalika. Niki sing angel. Jadi alasane mandi malam itu marai rematik ya mbuh tenane lho jane nggih. Mandi malam iki marai rematik tenan apa piye? Nek jarene wong-wong ya ngono, tapi di sini kita dianjurkan kalau kamu kena najis sing bangsa teles dan dibasuh. Dan apabila kamu kena jinabat berarti mereka yang punya pasangan suami istri maka dia sering kena jinabat. Anak orang yang kena jinabat fabadir bil iktisal maka bergegaslah untuk mandi. Fabadir niku cepet-cepet loh. Cukup langsung adus. Dan cukup langsung adus. Ini alasannya apa toh kok dadak ngono? Fabadir bil iktisal fil hal. Bututine Desi dimot nggih, bututine Desi dimot. Bismillahirrahmanirrahim. Fabadir bil ihtisali fil hal. Segeralah kamu untuk mandi seketika. Ketika habis selesai jinabat, selesai hubungan, langsung mandi seketika. Kenapa? Fa'innal junuba saat temene wong kang junub iku matrudun den tolak ngan hadratillah sanga ngersane Allah. Wong sing junub niku ditolak sanga ngersane. Beda dengan junubnya orang haid lho nggih, berbeda lho niki. Berbeda dengan junubnya orang haid wis kodrat. Nah niki kenapa kita harus segera mandi dari jinabat, seketika segera mandi karena orang yang sesungguhnya junub itu ditolak wonten ngersane Allah. Allah gak gelem ngadepi karo wong-wong sing keadaane junub. Wali zalika kono matrut haruma alaihi al-lubsu fil masjid. Maka orang karena ditolak maka haram bagi orang yang junub untuk berdiam diri di masjid. Mulane termasuk wong haid ndak oleh mlebu masjid sajane ya krana ngaten iki barang sakjane. Tapi berbeda, mestinya berbeda ya. Nanti perbedaannya apa? Kalau orang junub karena jima itu masih boleh wudu, tapi kalau orang junub karena haid itu tidak sah wudu, tidak boleh wudu. Nah, ternyata kenapa kita harus segera mandi menghilangkan junub? Karena orang yang junub ditolak dari ngersani Allah, maka dari itu diharamkanlah seseorang yang junub untuk berdiam diri di masjid. Wa tilawatul Qur'ani lan maca Qur'an. Ora oleh maca Qur'an. Dadi wong hati alesane nggih teng riku. Kenapa ya kok ndak oleh maca Qur'an? Alesane mari awakmu ditolak Gusti Allah, ngoten nggih. Dadi orang yang junub dilarang baca Qur'an, dilarang napa? Dilarang berdiam diri di masjid karena ditolak oleh ngersane Allah. Ndak baca Qur'an itu menghadapkan ke Allah. Diam di masjid berarti hubungan dengan Allah, makanya di situ ditolak. Faslon utawi kono fasal suci warodatu meko apa anal warodatu meko apa keterangan anal malaikat asate malaikat iku la tadkhulu ra bakal mlebu so malaikat al baita ing omah alati kang fikun dalem bait al junub utawi ana wong sing junub. Niki lho alesane nggih. Tapi ya piye ya sing penak piye ya sing penak ya arep subuh ngono kuwi ae. Dadi bablas napa? 14 subuh. Ya. Karena malaikat tidak akan pernah masuk kepada rumah yang di dalamnya terdapat orang yang sedang junub. Wa idza zahabat lanalikane ala masalahnya oleh malaikat metu ke omah wa idza zahabat lanalikane lunga sapa al malaikatu malaikat jaat mongko teko sapa sayatinu pira-pira setan. Mulane wong junub ngipi ngalor ngidul ra karo-karuan nyatu ya sing teko ning kono setan.
mingkuli nahiyatin saking saben-saben pejajahan dari arah mana-mana setan semua datang kepada rumah yang di situ terdapat orang yang sedang junub. Nah, mula sagaku wahdar wedya sira antak kulayan to mangan sira. Niki lho Dek wingi di samping saya sering mengatakan ketika ada orang junub kok makan, ini madaratnya banyak, bisa membuat ora lancar rezeki damong. Rezekine iso seret gara-gara makan dalam keadaan junub. Nah, lan ngriki takutlah kamu apabila makan dalam keadaan junub, au tanama utawa turu sira dalam keadaan junub. Wa antalan hale utawi sira iku junubun dalam kondisi junub. Hati-hati loh kamu kalau makan dan tidur dalam keadaan junub. Fata'arrada mongko mentokake sira bidzalika klan mengkono takulu autanamu li afatin maring pira-pira pancabaya adidatin kang wewilangan. Apabila kamu makan dalam keadaan junub, tidur dalam keadaan junub, sebetulnya kamu sedang menghadapkan perbuatan itu pada mara bahaya yang tak terhitung. Awakmu arep neko ning gone napa nggih? Mara bahaya yang tak terhitung, adidatin nggih. Mara bahaya yang tak terhitung. Jadi malih napa? Malih alah napa jenenge? Nantang perkara. Kamu berarti akan menghadapkan diri karepe nyodorne ning gone perkara sing mbayani ning gone kula sampean dhewe. Ngoten lho. Ya bener ndak malah ngono ora oleh ndak mangan ae kok ora oleh lho. Wong masalah sesuci modele ngoten niku, sesuci batiniah iki ya ngoten. Jadi makan dan kondisi junub, tidur dan kondisi junub, hakikatnya kamu telah menyerahkan dirimu pada mara bahaya yang tak terhitung jumlahnya. Maka bagaimana solusinya Pak? Ibu-ibu biasanya mboten kuat berhubungan suami istri atau langsung kon mandi niku mboten kuat. Krana nggih panjangnya rambut mungkin menjadi alasan karena dingin ya. Niku biasanya ngoten niku. Solusinya piye Pak? Lek ngoten solusinya solusinya fa'in al-jazta mongko lamun apes sira nganil ikhtisal sangka adus fil hal ing dalam saknalika apabila kamu tidak mampu untuk mandi seketika ketika habis hubungan suami istri fala tu'jis mongko aja ngapesake sira ngan ghuslil farji sangka ngumbah farjine wal wudu ilan wudu iku diantara solusi yang paling mentok wis ngesore kuwi lha sampean wis iso ngumbah farjine terus gelem wudu lah iku ya iso bisa untuk kita tidak mendapat mara bahaya yang akan kita dapat melalui junub-junub tadi. Makanya sering kula aturaken lek kondisi junub aja nyimpen anak ngoten niku kan karena ada hal-hal seperti ini yang dibahayakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika lan tepono sira bitajdi dil wudu'i kelawan ngenyar-ngenyari wudu likulli faridatin kedue saben-saben salat fardu netepono kelawan ngenyar-ngenyari wudu walaupun ora batal nek nang banyu ya wudu kecuali banyu larang ya rasa wudu. Nah di sini kita dianjurkan untuk selalu memperbarui wudu dalam setiap fardu sekalipun dereng batal. Anjurkan zuhur mang wis zuhur wau ben wudu, wayahe mancing asal urung batal. Ya iku lebih baik kita wudu lagi. Walaupun belum batal. Wajtahid lan nemen-nemen ana sira. Ala tazala ing yen ora leren-leren sira ala taharatin ing atase sesuci. Karepe ala taharatin karepe la tazal niki ora leren-leren, selalu karepe. Wajtahid ala tazala ala taharatin. Berusahalah kamu untuk selalu dalam kondisi suci. Wajadid al-wudu'a. Wajadid lan ngenyar-ngenyar rasul al-wudu'a ing wudu. Karepe kapan batal kon wudu, batal wudu. Niki thaharah secara dhahiriyah lho niki. Jadi secara dhahiriyah tapi ini bisa kita manfaatkan secara batiniyah.
manfaatnya ning gone batiniah pasti ada di situ. Mulane kula jenengan diharapkan, dianjurkan untuk selalu berusaha dalam keadaan suci. Bagaimanapun, utamane wong berhubungan suami istri, nah kudune kan ya turu mestine kan turu lah. Turu kudune dalam keadaan yang suci. Dan kenapa kulama ahdasta semangsane hadasira? Kulama ahdasta yang dalam semangsane hadasira. Jadi tal wudu kulama ahdasta. Perbaulah wudumu ketika kamu sedang berhadas. Kenapa? Fa innal wudu'a mongko sak temene wudu iku silahul mukminin, dadi gamane wong mukmin. Dengan kamu punya wudu, maka kamu akan mendapatkan kenyamanan yang pasti. Eneng wong lelungan kok nggo gaman, ya mesti aman. Kan? Eneng wong lelungan kok nggo gaman, mesti aman. Itu pasti sebagai apa? Nggo gaman kuwi sebagai pelindung diri, sebagai bentuk kenyamanan. Nggawa apa-apa arep lunga nggawa gaman. Iku sebagai perlindungan diri. Lah hakikatnya orang yang batal terus wudu, batal wudu iku hakikatnya dia nggawa pedang. Makanya fa innal wudu'a silahul mukminin. Kalau Anda sedang membawa pedang dirampok orang, kau pasti aman. Nah, ini ada orang tanpa bawa pedang tapi serasa membawa pedang. Makanya orang-orang para wali-waliullah itu tidak pernah bawa pedang. Nah, salam delok TV seorang kali Joko, delok Kiang Santang, yo aneh. Sampai kiai yang berjubah pakai pedang itu tidak ada dia. Silahul mukminin apa fa innal wudu'a silahul mukminin. Wudu menjadi pedangnya orang mukmin. Nah, jadi dengan wudu ada perlindungan dari Allah. Karena orang yang wudu, orang yang punya wudu akan didekati malaikat. Nah, aliyah seperti ini, Ibu. Praktek seperti ini. Saya yang kalau ceritakan tentang jenengan, ketika ada kiai yang sangat alam, namanya Kiai Wahid Zuhdi dari Bandung Sari Grobokan itu. Ngangkruk sana. Itu dia datang ke iki brocol iku. Nambe melebet. Mangga. Oh, nambe melebet. Oh, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dia mau datang ke guru mursyid itu gara-gara didhawuhi, Gus, menawi batal wudu nggih. Pesen kula menawi batal wudu. Lah dia mendapatkan dawuh niku dibaring karo hidayah, mikir lah iya. Usik tumune iki ana kiai ngomongi santri batal wudu. Sehingga menjadikannya dia tunduk, sehingga dia berburu pada kiai itu ketika dia dibilang batal wudu. Ngaten niku. Karena apa? Manfaatnya batal wudu katanya ngeten iki. Fa innal wudu'a silahul mukminin. Wudu menjadi pedange utawa alat pengamannya, alat keamanannya orang mukmin. Wa matakana lan ing dalam semangsane kapan-kapan ana nggih, wa matakana dalam kapan-kapan ana pas aku pedang iku hadiron kok hadir lam yatajasar mongko napa nggih lam yatajasar mongko ora wani-wani sapa ngadu musuh alat dunuwi ing atase marek ilaika maring sira. Nah, selama kamu bawa pedang, selama pedang ada pada diri kamu, karpe wa mata karasilau hadiron iki mang, maka musuh tidak akan berani untuk mendekati kamu. Artinya kamu ada keamanan. Mulane senjatane wong mukmin cukup wudu, ngerampok moro-moro ngreweli dhewe-dhewe. Bagaimana ketika Rasulullah mau dibatok komburi, yang batok moro-moro greweli. Lah ngoten kan termasuk punya keamanan, punya napa? Punya wudu, yang wudu itu menjadi pedang bagi mereka. Tiba-tiba greweli, teblok dhewe gamane. Nah, dulu bapak saya juga punya kiai. Bapak saya itu punya kiai ketika usum PKI jam 12 malam itu dibangunkan oleh PKI itu, dibawa di belakang rumah.
ketika mau dipenggal itu tiba-tiba ngreweli ceblok dhewe ngoten ceritane bapak kula niku. Nah, ini apa? Silahul mukminin. Memang wudu jimat sing paling rasa. Ora usah golek apa-apa sampean telaten wudu ngoten mawon insyaallah selamat kok. Apalagi sering saya sampaikan ibu-ibu yang sedang jauh dengan keluarga, apalagi yang jauh dengan keluarga nggih, itu harus punya wudu. Kemanapun Anda pergi harus punya wudu. Usahakan selalu punya wudu. Itu kenyamanan. Penyakit arep moro gak wani. Mergo duwe wudu. Ngaten-ngaten niku mulane kemarin penangkal corona kan menurut kula kan harus punya wudu ya, punya wudu dan wudu. Maka di penyakit gak iso. Itu pedang kok. Corona wedi roh pedange wong mukmin rupa wudu niki. Tapi nyatane ning kiai yo kena apa pas ora wudu, kena pas ora wudu. Gitu. Tapi itu ikhtiar, bentuk ikhtiar. Jenenge wong ikhtiar iki wis ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad jalan teman-teman teko sapa rajulun lanang il saiki maring Syabil Hasan As-Sadili. Telah datang seorang laki-laki pada Syabil Hasan As-Sadili, pemilik Thariqah Sadaliyah namanya Syabil Hasan As-Sadili. Radhiyallahu ta'ala anhu iku ya salu hale takon sapa rajul ing Syabil Hasan As-Sadili. Ayu aliman to mulangi sapa Syabil Hasan As-Sadili ing rajul. Payai mbok kula iki dipun ucali kan Gus Payai. Al-kaimiyah ing bab ilmu kimia. Ana wong teko ning gone kiai takone ilmu kimia. Lah kiai apa iso Pak lho iso. Kiai-kiai sing wis ngalim tenan niku bangsa ngoten niku saged wong sumber ilmu dari Al-Qur'an kok. Sumber-sumber ilmu dari Al-Qur'an semua. Fa amara mongko merintah sapa rajul. Fa amara mongko perintah ing rajul sapa Syekh Syabil Hasan Sadili. Ayu kimayan ton jumenengi sapa rajul ngindahu ana sandinge Syekh. Ayu kimayan jumeneng sapa rajul indahu ana sandinge Syekh sanatan ing dalem setahun. Jalur belajar ilmu kimia ya lang rene wis ngadeko ning kene ya. Mukim di sini kamu selama setahun. Mukim ayu kimah mukim. Kon mondok setahun. Nang gone Syabil Hasan Sadili. Wasarata lan nyaratake sapa Syabil Hasan Sadili alaihi rajul ayat tawadhu ento wudu sapa rajul kullama ahdasa semangsane hadas sapa rajul. Kiai-kiai Thariqah ngene iki lek mulangi. Mondok yang penting batal wudu ngono tok mondok. Lah mondok setahun diulang kan batal wudu. Lah ngono kae mondok ning kene ya Kang. Nah, njaluk belajar ilmu kimia, kamu cukup mondok di saya ya 1 tahun lah. Jadi anak wong mondok selama setahun, mek dikon apa? Kullama ahdasa, semangsan kamu hadas, maka disyaratkan alaihi ayatullah kullama ahdasa. Syaratnya sampean mukim ning kene setahun, syaratnya kapan batal wudu. Wa yusalli lan salat sapa rajul rakaataini kelawan 2 rakaat. Wa adalan janjeni sapa Syabil Hasan As-Sadili ing rajul at-ta'lima ing mulangi ba'da zalika ing dalam sause mengkono-mengkono setahun. Jajale berguru karo guru wong sing ahli thariqah, ahli hati ora masuk akal lek cara sampean. Mulane sembarang aja mbok nalar. Sembarang kok dinalar lah, nalare ndek lho cepet. Kok arek nalar perkara sing ndek ora ngerti dinalar. Jadi model berguru seperti ini, Bu, caranya Masya Allah luar biasa. Jadi orang-orang ahli hati ini namanya murabir ruhina, wa mursidina, ngene ana wong menolak. Ana wong muni murabir ruhina wa mursidina menolak, ana wong sing menolak ngoten iki. Jarene ora eneng murabir ruhina wa mursidina jarene eneng, saking gobloke ora eneng gak jadi. Napa? Kamu akan saya kasih pelajaran ilmu kimia setelah kamu mau mondok di tempat saya selama 1 tahun, dan selama 1 tahun itu kamu kalau batal langsung wudu dan salat 2 rakaat. Falamma kamu lat mongko semangsane sampurna apa asanatu mengkono setahun, zahaba mongko budalan sapa zalika rajul mengkono-mengkono lanang ila birin maring sumur. Yastasqa halih
nginum sapa rajul minha saking bi'run ma'an ing banyu. Fatola amongko ngaton apa adalwu timbo. Mamlaan halih dan kebai zahab mamlaan halih dan kebai apane zahaban mase au fidotan utawa perak. Bareng bar setahun dhek terus teko ning gone sumur, bareng ono dhek nginum, bareng ono minum dari air sumur itu, kemudian dia melihat ada timbo, eneng timbo yang dipenuhi dengan emas ataupun perak. Fasoba mongko ngesokake sapa rajul fil bi'ri ing dalem sumur zuhdan krana zuhud fihi ing dalem dalwu. Wah, akhirnya disok neneh ning gone sumur mas sak timbo niku wae. Wajah mongko teko wajalan teko sapa rajul ila saiki maring syekh. Parisa biasa sadili abaro mongko aweh kabar rajul ing syekh faqala mongko daula maring rajul sapa syekh Abil Hasan As-Sadili. Qad sirta teman-teman dadi sira al ana ing dalem saiki. Kulluka utawi iku kulluka utawi sekabehane sira kaimia kaimiau kimia wa nasbana sabuhulan wa nasabalan jenengake sapa syekh ing rajul daiyan ing wong kang ajak-ajak ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala. Ngene iki maknane di dalam kajian minta ilmu kimia kok malah dibudoi ngene iki piye jajale. Nah, ngoten lho nggih. Sehingga dia dijadikan orang yang mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ilmunya itu. Ilmu kimia kok ngene to, Pak? Nggih, jadi begitu cara seorang orang-orang yang ahli hati seperti itu caranya. Jadi mulang santri niku ora kok kudu napa nggih ulang sarengat kelar-kelar hotel kan ngoten. Kiai-kiai sing pun ahli hati untuk menjadikan santri di kiai niku ora susah. Ngoten lho. Ora susah. Jadi bukan menjadi ukuran kowe kudu hafal alfiah mboten kudu dadi ukuran sakjane ngoten-ngoten niku. Jadi ketika Syabil Hasan As-Sadili datangi orang bertanya tentang ilmu kimia malah dikongkon mondok selama setahun ndak bareng bar mondok malah kon teko ning gone sumur, malah ning kono roh timbo isine emas. Bareng timbo dijumuk dibal ning gone sumur. Nah, berarti itu namanya karena zuhudnya dia. Jadi setelah dia 1 tahun itu mang wudu batal dadi wong sing zuhud ngono. Nah, setelah itu dia dikatakan kamu sudah mendapatkan ilmu kimia itu. Maka oleh Syabil Hasan Sadili dijadikanlah dia seorang dai, seorang yang mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi wis nampa ilmu ki yo ngoten niku lho. Ngoten. Ilmu ki yo ngoten niku mulane tolabul ilmi farido atau tolabul ilmi minal mahdi ilal lahdi niku sajane yo berguru pada guru tarekah niku wau. Ngoten teko mati panggah berguru jenenge. Mbok berguru tentang apa? Berguru tentang hati. Lah sama berguru tentang ngene ngaji ngene lah ora iso mlaku ora iso apa piye lah berguru. Berguruan mondok model berguru telabul model mondok, paham tentang mondok, ya ora mungkin wonge sampai teko mati iso mondok ndak mungkin. Jadi ilmu-ilmu di situ ya karepe berguru pada seorang guru mursyid kamil mukamil itulah yang sampai orang ini mati berguru maka ada keterangan ketika ada orang ahli tarekah besok kok mati dibangkitkan dari alam barzah oleh 2 orang. 2 orang itu kata guru saya, guru mursyid dan Nabi Muhammad SAW. Duduk mungkar nangkir sing nangekne. Itu orang-orang yang betul-betul mendapatkan tarekah yang benar-benar gurunya kamil mukamil, mendapatkan kelebihan seperti itu. Nah, di sini para jamaah, para santri yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, bagaimana kita memahami dawuh-dawuh dari sekian banyak yang kita baca ini bahwa kebersihan dohiriyah,
kebersihan batiniyah ini akan bisa berjalan dengan seiring sejalan, barulah orang dikatakan sempurna dalam pembersihan diri. Jadi termasuk termasuk wudu tadi sebagai wudu sebagai silahul mukminin. Wudu menjadi berange wong mukmin, wudu dari perange wong mukmin. Yang kata guru saya, guru mursyid dan Nabi Muhammad SAW, duduk mungkar nangkir sing nangekne itu orang-orang yang betul-betul mendapatkan thariqah yang benar-benar gurunya kamil, mukamil, mendapatkan kelebihan seperti itu. Nah, di sini para jamaah, para santri yang dirahmati Allah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya, bagaimana kita memahami dawuh-dawuh dari sekian banyak yang kita baca ini, bahwa kebersihan dohiriyah, kebersihan batiniyah ini akan bisa berjalan dengan seiring sejalan, barulah orang dikatakan sempurna dalam pembersihan diri. Jadi termasuk termasuk wudu tadi sebagai wudu sebagai silahul mukminin. Wudu menjadi berange wong mukmin, wudu dari perange wong mukmin. Yang kesemuaan itu ketika kita jalani dengan maksimal dalam kita bebersih, itu yang mengambil manfaat kita sendiri, bukan orang lain. Bukan orang lain. Kita sendirilah yang mengambil semua itu dari kemanfaatan atas apa yang kita jalani. Maka dari itu mudah-mudahan kula panjenengan saged nglampahi napa ingkang dados naminipun nadhofah atau anadhofatu minal iman niku wau, sedaya saged kula panjenengan praktekne termasuk bagaimanalah bebersih untuk diri kita sendiri, kebutuhan kita sendiri, dan juga anadhofatu minal iman, kebersihan bagian dari iman. Nah, wong sing iman ini mesti duwe telaten tentang bersih-bersih, bukan hanya bersih-bersih zahiriyah, tapi bersih-bersih batiniyah. Ya termasuk ngoten niku lho Bu, termasuk wudu, termasuk nyikapi wong junub lho. Ngoten niku orang-orang sufi menyikapi, walaupun ndak apa-apa, Anda tidur kondisi ndak apa-apa, tapi ada bahaya yang akan menerpa panjenengan ketika dalam kondisi junub. Lane berusaha lho. Kulo duwe kanca yang ahli thariqah itu ndak bisa Bu, tidur dengan keadaan junub itu ndak bisa. Jam berapapun dia hubungan dengan istri tetap mandi. Niku bukan hanya saya sendiri, teman-teman saya yang thariqah dengan saya rata-rata betul sanggup, ndak bisa dia tidur dalam kondisi junub. Kadung kulino mungkin dengan kadung kulino, ya. Jadi bagaimana kita mempersiapkan diri untuk selalu tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat-ingat bahwa orang yang junub ditolak wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan ini harus kita hindari. Lah nek ngerti ngene dihindari. Ngoten lho. Oke, mudah-mudahan kita semua dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi hamba-hamba yang senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan diijabah oleh Allah apa yang dihajat kula hajat panjenengan, hajat dunya, hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Monggo sebelumnya kita awali dengan satu Fatihah terlebih dahulu. Ada permohonan Fatihah dari jamaah yaitu satu ila hadrati ruhi wajdi Bu Harmi yang sedang tarik job, mudah-mudahan cepat dapat job yang sesuai yang diinginkan. Bapak Sumarji, Bapak lagi sakit. Pak Sumarji yang sakit, dan paling sabaran kali Allah Subhanahu wa taala, berikan ketabahan dan Allah angkat penyakitnya. Juga Ibu Masitoh yang sakit, mugi-mugi cepat sembuh kembali. Ibu Tuti yang mugi cepat sehat seperti sekarang ya. Lagi yang sakit lagi Yuda, Bapak Yuda Ardiansah, Masya Allah malah kritis hari ini. Sudah berkali-kali kita doakan juga, makanya yuk kita doakan mugi-mugi Pak Yuda Ardiansah dipun ngapura kali Allah Subhanahu wa taala nggih. Dipun ngapura ke Allah sedaya kelepatane, dipun paring ketabahan, kesabaran dan keikhlasan, dan mugi Allah ngangkat penyakitnya. Kemudian Mbok Sinem, Bu Muji Ariati, Ibu Kasemi, Ibu Yani,
Mugi-mugi Allah paring ketabahan dan kesabaran dalam menghadapi sakitnya. Ila hadrati ruhi yang ulang tahun Putri Zulianti Zahra, mugi paringi panjang umur, sehat selalu, terkabul cita-citanya, dan yang meninggal juga hadrati ruhi Pak Sumiran yang hari itu harinya, dan Mbah Tini yang 1 tahunnya. Mugi-mugi dipun ngapura Allah selepatane pun tampi ya maka saenane lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yu'afin, amahu qabla majidah. Ya Rabbana lakal hamdu yang bagus. Allahumma yassir lana umurana ya Allah. Bina wa abdanin wa salamati wa lafiyati dinina wa dunyana. Wa kun lana sahibang safarina ya Allah. Wa kun lana sahibang safarina ya Allah. Wa khalifatan ya ahlina wa khalifat ahlina. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa waladan salihan ya Allah wa waladan salihan wa salihan wa ilman nafi'a wa amalan maghfura wa rizqan halalan thayyiban mubarakan wa umran tawilan wa husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hajatikum hadan dunya wal akhirat lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Perkataan semantan yang atur aja mungkin ada 1,5 pertanyaan nggih menawi wonten menawi mboten nggih monggo alhamdulillah. Semantan akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.